Loh. Soflene malih iki. Mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar. Ini mboten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan teknis. Sik, disikut sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu mlebu. Malih. Softline iso malih iki kepiye ya? Dikancani bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Alah nyok lali. Oh. Yo, kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, toh. Antil. Mbak Lintang Kairo ae. Yo. Wis ketok menjilo. Kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Yo. Diaturi jumeneng sik no. Monggo, Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Bersama sama Mas Gadang juga baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Obat mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata. Apa? Embuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mek ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Terus lemone alam apa-apa terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing tawang ana lintang. Nah, menika duet
Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Oh, Sio nggih. sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Ojo Lamis iki ya duet. Ojo Yen ing Lamis. Tawang dan Ojo Lamis Nggih. dari Ibu Menik ya tadi. Nggih, nggih. Ibu Kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkane. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketemu minggah terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Muga ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkani yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng Kang Pundi riyen. Ojo nderek kowe arep apa? Aku iso ana apa meneh diwaca Ayo, sik. Oke. Ah, Saking Bu Samijah lali janjine. lali Nah, janjine. Lali Niko janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Nggih. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, Oh, nggih. terus Nah, ya iku nganu wae, sing ngono to terus klasik. Oh, sing klasik Oh, iya, dulu. sing klasik Apa digomong yen ing kono. Tawang? Yen ing Tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Menik. oh nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa. Nggih. Ing Tawang. Nggih yen ning Ini Tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya, nggih, Mas. dari live Taiwan. streaming. Nggih, Sugeng Dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing Tawang dulu ya, Mas. Nggih, derek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Ah, sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji janjiku eling sumedat ras ing tias ingsun nimas urang mas
aja kesusu. Gadang. Ayo. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip kriyip sebentar ya kriyip. Mas. Sebentar. Iya, Anu, boten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan. Kok sik disikut sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik to. dibenakke lho, Ding. Sik to, ha? Dibenakke lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Tumis. Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon apa-napa niku? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah HP. Senengane sing separo. Tekon diki mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Oh Bambarsari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, nggih, moro-moro ya mboten mlebu ngono. Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni padang bulan. Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Oh, Geger share-share. oh, kenapa wale watu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. kenapa, Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono kuwi. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Ah. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Ah. Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini Nggih. sayang no. Mbok Rin, mriki lho. Madhep Mbak. kono Madhep sepet mriki. aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek.
Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem nggih karo aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun mboten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Janji aku eling wong ayu. Rungokno tangi sing ati. Pinarung suarane ratri mas. Tresnaku sundul wit yati.
Bapak Putra Dikari. Dikari. Dino bala Terima dino. kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Nggih. Gading. Nggih. Tuku suka numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Cantik. Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, Beb. ya, Sik to, ya. sik. Aku sarwa salah ya. Dik. Lah iki Salah. mau kan sawerane wis metu to Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suka numpak pedah anting. Guyub rukun warga PKWL klasik. Iya. Amin. Apik. Terima kasih Bapak Putra Dikari. Yo, ora nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, Ah, alambene. Dasar Senengane pantun. kok. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya. Masak air, biar masak gitu. Ya, woi. Ya ning Tawang sudah. Sampun. Dah. Tadi apa habis ning Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih. Nggih, aja lamis. Ojo lamis. Aja lamis iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Heeh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Diselingi riyen, Kok nggih, tak lenggah. kalih ngapalke niku. Lenggah riyen. Terima Nggih, kasih sembah Mas nuwun. Gading, Mas Nggih, Gadang. matur sembah nuwun lenggah riyen. Nggih, benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthike niki enten Ah. tuding-tuding niki mah sut.